Kene sing duwe apa ndak? Ha iki aku wis tutek ngarep panggung lho. Terus kita monggo bebek. Carita. Sing ora keduman kok bengi diaturine soalnya wis iki wis jenenge ketoprak lakone ya nutup barang ya jalan bidurane ya Mbak. Jalan bidurane barang. Sampeyan iya. Kene wong gawe ya. Nang sapa iki? Aku dhewe iki. Heeh, khusus Mbak. Panggilan saudara petik. Ojo keblok sik deh petik. Kok ceblok wae ceblok sik iki Mbak. Sik. Kok pacar ae ceblok. Ora apa-apa. Ya. Bebek monggo. Ya yang mau foto. Gosine Putri ya ndak ya. Sithik ding lakone ben nutup nek arep joget ning kene ya ora apa-apa nek kok semene aki ya lah cah. Sampeyan kok mbok-mbokan paut, Mbak. Ya ya. Munggah kok ora ana kok pakane apa mboke ngono cilik kabeh.
Iki dibagi dua iki, Mbak. Maksudnya aku nek mboke apa pakane ngono lak ya tak incer ngono lah. Tak incer dah. Lah kae mas-masan yang pojokan, Mbak. Tak incer arep tak arep tak jali duren. Kene, matur sembasane yang sampeyan mari mugi-mugi rezeki lumentuk kagem panjenengan sedaya. Yen ngapunten ingkang kathah sing dereng dipinangkani mangke dalu ditutuke melih kersane lakone nutup. Kerja bareng Aditya Production juga ada. Bagus audio satu tembangi ada nyidam jemblong mesti dieling-eling terus. Ya, kene ndak sing nyidam jemblong sing tengah-tengah iki Sora. Naila, Iku sing iku Bella, ajeng. Kene ndak? Ya, mergawe ya ndak kalah ya. Bocah kok menik-menik ngene. Mbuke ayu ya anake tetep ayu, Pak. Mbuke ayu menik-menik ngene. Nek anake menik-menik mbuke menok-menok. Mergo wis gedhe ngono ya. Lintang ati ketes-ketes gumun aku. Tarik nek ora nek mbok kon niku ndak. Gumun aku. Wis sampe ndak mulai. Aku sing ape neruk keleteng meneng ae kok iso. Nanti kita pulang sama-sama ya Yahya. Bebas aku ini, arep nggodho tukang sotem yo ayo. Aku
Mangke dalu tesih wonten sedalan atas, mangke diaturi malih. Wih, Dinda, aku kok geting aku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Diomongi sing apik nang nganggo klambi kok iso disuweki kabeh. Nah, iki suasanane. Astagfirullah. Bu,